آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Dulur, ati kula, ati jenengan sami. Dalu menika sumangga kita buka nyuwun dhateng Allah. Mugi-mugi dalu menika Gusti Allah paring hidayah dhateng kita. Paring karomah dhateng kita. Paring kebegjan mulya derajat ingkang inggil dhateng keluarga anak lan putu kita sesarengan. Donga konsentrasi dhateng Allah. Bareng Subhanallah walhamdulillah. Konsentrasi di hadapan kita malaikat Izrail yang mengancam. Sedangkan yang kita pikul adalah beban dosa yang sangat berat. Sedikit amal ibadah yang diterima oleh Allah. Sucikanlah dirimu, hai saudara-saudaraku yang taqarrub ilallah. Munajat datang Allah. Bersihkan hatimu, sucikan hatimu, lepaskan dosamu yang selalu meliputi di dalam, menyelimuti di hati kita bersama. Muji datang Allah, mensucikan kepada Allah dan meyakini Allah itu Tuhan yang wajib disembah. Allah Maha Besar. Allahu Akbar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. اللهم اجعل علينا إثنا كريما وحميدا ومبين شهيدا وبأسن الله يوم القيامة فقها عليما يا قهير فوق عبادك رسلت على ملائكتك المقربين يا جند الله من الجنود السماوات والأرض حافظت لنا ونشرت لنا وعلى ما أكملت لنا من دين الإسلام رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا وبالقرآن إماما وحكما وبالمسلمين والمسلمات إخوانا. الله الذي يحيي ويميت وهو حي لا يموت. اغفر للآبائنا يا الله. اغفر لأمهاتنا يا الله. اغفر لأزواجنا. اغفر لأولادنا. اغفر لنا. اغفر لنا. اغفر لنا يا الله. اغفر لإخواننا في الله من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ووسع عليهم رزقهم بخط نبيك ورسولك محمد والأنبياء كالذين من قبله فإنك يا أرحم الراحمين يا الله. كل سسارنا para jamaah يا الله تقرب datang panjenengan Gusti. Munajat datang panjenengan Duh Gusti. Rob, dosa kula, dosa jamaah kula kang sami menajat niki kata sanget ya Allah. Paringono pangapura ya Allah. Paringono pangapura ya Allah. Sekatepun dosa kula, dosa jamaah kang sami menajat niki ya Allah. Ya Allah ya Rob, kesang wonten donya lantaran tiyang sepakekalih ya Allah.
jasanipun tiang sepah mboten saketipun itang ya Allah. Langkung-langkung tiang sepah ingkang parang asma ibu ya Allah. Tiga tingkatan ya Allah kangge seorang ibu ya Allah. Satu tingkatan kangge bapak ya Allah ya Rabb. Kula saha para jamaah sadar pilih nate wonten lepetipun kandunganipun tiang sepah ibu ya Allah. Bunga tos ngelahirakan Gusti engkang susah payah ya Allah. Nyusoni gendong gembel ya Allah. Bapak anggenipun patos nafkah kangge anggula mentah kula saha para jamaah niki ya Allah ngantos tatos tiang engkang ngantos mekaten Gusti. Kula saha para jamaah mboten mampu balas budi tiang sepah kekalih ya Allah. Rob panjenengan paring welas asih dhateng tiyang sepah kekalih Rob. Panjenengan sepura dosanipun bapak ibu kula saha para jamaah sedaya niki ya Allah. Ya Allah ya Rob. Ridho panjenengan gantung dhateng ridhanipun tiyang sepah Gusti. Lanat panjenengan gantung dhateng lanatipun tiyang sepah ya Allah. Lacut lan salah ugi tindak lampah ingkang dosa dhateng tiyang sepah Rob krana kebodohan kula saha para jamaah sampun dipun laknat ya Allah. Nyuwun ridho panjenengan ya Allah, paringana ridho ya Allah. Kesang wonten donya Gusti. Kada ujian lan cobaan antawisipun krana kula saha para jamaah ya Allah lepat dhateng tiyang sepah kekalih ya Allah. Rob paringana kekuatan dalu menika ya Allah. Kekuatan iman dan Islam Gusti. Krono akhir-akhir zaman menika Gusti kata kemaksiatan ingkang merajalela Gusti. Paringana hidayah ya Allah. Hidayah ya Allah. Namung panjenengan ingkang saged ngrobah hamba panjenengan Gusti. Rob Gusti. Paringana Gusti keluarga kula saha para jamaah. Keluarga kula saha para jamaah ya Allah, dadosaken keluarga ingkang barokah ya Allah. Barokah uripe Gusti. Barokah rezekine ya Allah. Barokah usahane ya Allah. Barokah keluarga sakinah mawaddah tawarohmah. Barokah anak saleh-salihah ya Allah. Istiqomah ibadah ya Allah. Ya Allah ya Rob, dateng panjenengan kula nyuwun sesarengan para jamaah ya Allah. Nyuwun kejayaan ya Allah. Kemuliaan ya Allah. Derajat ingkang nginggil Gusti kangge sedaya keluarga kula saha para jamaah sedaya ya Allah, anak lan putu ya Allah. Dadosaken Gusti keluarga kula saha para jamaah keluarga ingkang wibawa ya Allah. Ya Allah ya Rob. Ya Allah ya Rob. Dateng panjenengan Gusti kula saha para jamaah nyuwun Rob. Dateng panjenengan Gusti kula saha para jamaah pasrah. Mugi kanthi nyuwun kula sesarengan para jamaah niki ya Allah nyadong dateng panjenengan ya Allah, nyuwun pitulung ya Allah. Paringana hidayah ya Allah. Munajat dateng panjenengan dalu menika Gusti, mugi panjang kabulaken Gusti. Rob. Rabbana ya Rob. Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana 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 atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بجاه سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وبسر الفاتحة. Para bapak, para ibu jamaah, nyuwun sewu. Ibu almarhumah Ibu Hajah Siti Asia sampun mboten saged pepanggihan kali kula jenengan. Sak pira umure menungso. Sak menika ibu Nyai Siti Asia dipun pundhut. Insyaallah binjing utawa ben wonten ingkang dipun pundhut dening Allah jamaah ingkang sareng lenggan menika. Paringana pejah kula jenengan sami pejah kangge husnul khotimah, Bu.
Niki gantosipun Romo Kiai Haji Soleh Sahal ingkang sering jenengan pirsani wonten TV keturunan Arab sing wong ganteng gak pesek kaya kula nggih. Jenengan ratos kecap bali sampun rawuh sakmenika sampun wonten alas Malang. Disambi nyarekaken gamelan selawat sesarengan kalian Ki Ageng Wali saking Malang.